Dados skemane saturipun Mbak Muwija sae napa sae? Der kepiye? Sae napa sae? Sae napa sae? Nggih, kok nek diangkatke men. Bareng. Bawane iki lho. Oh sik Muwija sampean iki nembang kok mike adoh menika ning suarane kok tetep banter. Nggih, ya kalau nanti nggak banter santetnya beda lagi. Kuwi pomo mike dicedakke ya ora apik. Nggih, nggak bagus nanti suaranya malah gemerbek. Oh, nanti biasanya bisa gebledek. Suara iso masuk angin barang ae. Ya nduk terus nduk. Ngantuk Bin. Ngolek nduk. Orang-orang mlebu jare. Masalah orang-orang ya orang-orang temane ya ora banter-banter ngono kuwi. Lah aku tersepona karo suarane. Terpesona karo suarane Nduk. Muwija. Ngematke aku ya kayak ngematke suaramu nyate terus diget-geti dialapatiku. Lah ya ora. Pesen bojoku ngene iki yo yen kesusu rabi ya ora ide ya ora. Tak laporke lho Untuk bola ini rada telat sithik. Ya wis ora apa-apa. Wong iki anu dhewe-dhewe. Lopo pisan Angel Ren, cengkok bredeg angel. Wah, nemu topeng banget. Nemu topeng. Raine bintang. Nemu topeng banget lho. Bintang. Bintang ke video. Bintang ke video. Ini video bintang. Cengkok ini lho Ren, lain daripada yang lain. Daripada yang lain. Ya ngono kuwi tak pintere ya. Cara rong duwe no jan iso nenteke sawah terang. Ngulu lagi apa-apa wong. Kaya bojone ora duwe. Dek mipudet, Muwija. jenenge kok sajae ngoten niku napa? Oh ya aku anu tratapan Nduk. Tertapan. Tertapan kali napa? Nah, ya teratapan nyawang amplop randang teko ngene Pak Dalang. Bapak topik ayo. Terus kese Nduk aku wis kepyok perlu duit kepyok. Yen Hati-hati. Kaget orang-orang menang lebu.
Ojo ping telu. Sorry. Tua cegat nek jati. Kok sik cengkokmu ini cengkok sendiri, mengkreat sendiri ya. Betul. Ya, ini siapa? Ada yang inspirasi ada. Oke, kula niru Bu Beser. Oh, Bu Beser. Ini piye pundi iki? Mereka penyanyi kurung Japan. Oh, terucuk. Oke, Bunda. Jadi ada yang menginspirasi, Iya. tapi nafasmu dawa tenan lho. Oke. Dawa ora napas kok. Gini kok ada tekniknya sendiri. Ada tekniknya. Iya. Jenengan pengen ngertos. Orang ngerti liyane teknik oleh ora. Ya boleh. Lah ora nek umpama pengen ngerti kan piye carane? Nggih mangke jenengan Kare kok senengane kok ikut campur ya. Aku pengen ngerti. Murah. Demo iki ya. Umpama sing biasane iki tak kei cengkok. Anggo. Gane sampean aku serang kami cengkok, cengkokku serang masuk ke sampean. Wis terus ke Nduk, terus ke Nduk. Ono nyengkok aceh garing terus. Iki umpama sindenku ratih melu mesti kono. Ora ngerti sinden ratih irinan. Ada. Lah piyayine angus mata kok. Mosok nggih irinan. Tenan lho iki mumpung wong ora apa-apa wis terus ta. Nonton streaming lho iki. Apa ya? Wis kan. Wis nyari bojone. Ya terus ke. Langgame napa, Nduk? Jeneng nggih. Napa sanese kula manut panjenengan? Buatan malam hari ini spesial Demi Widya yang menemukan